Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, mugi tansah kajiwulan kasira dumateng kula sami. Puji dan syukur kunjuk dumateng res dalem Gusti ingkang amur bulan misesa. Nulinji Gusti Allah Subhanahu wa taala ing estu wonten wanci dalem nika sampun kepareng paring barokah hidayah inayahipun. Satembah kula sami wonten dalem nika saged makempal wonten ing amphitheater Taman Budaya Kulon Progo. Egestu titi wanci dalem nika wontenipun acara apresiasi dumateng kadang-kadang kawula pekerja seni wonten ing tlatah Kulon Progo menapa dene nguri-uri kabudayan Jawi ingkang kawastanan Suran mekaten. Saderengipun acara kawitan badhe kula aturaken santawis rantaman acara wonten ing dalem menika. Sepisan pambuka. Kelajengaken samangke wontenipun potong tumpeng ing estu kasuwun dumateng Kidalang Wisnu Hadi Sugito. Ingkang samangke badhepun aturaken dumateng Bapak Sekretaris Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Kulon Progo panjenenganipun Bapak Dr. Andes Yudono Indriatmoko. Kelajengaken babaring cariyos Semar Neges ing estu samangke badhe kababar dumateng Kidalang Wisnu Hadi Sugito. Bapak Ibu, pada kesempatan malam ini, marilah kita buka acara kesempatan berbahagia. Ngestu miderek kapitadosan kalih sami, ndedonga wonten ing papan lenggah yen sami, sumangga pun awiti. Ndedonga kawiwitan. Matur suwun. Acara sangipun niki potong tumbang menika kasuwun dumateng Kidalang Wisnu Hadi Sugito. Ugi panjenenganipun Bapak Dr. Andes Yudono Indriatmoko samekta ing gati wonten ing inggil panggung. Sumangga. Aturaken ageng panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Yudono Indriatmoko. Ugi panjenenganipun Kidalang Wisnu Hadi Sugito. Sagung lenggah kakung Sunaputri atur martan. Purnanipun potong tumpeng kinarya pangajap mugi sedaya kegiatan ingkang lumampah wonten ing Taman Budaya Kabupaten Kulon Progo wiwit purwa madya lan wusana samangke tansah kaparingan rahayu ing tansah pinanggih kalis nir ing sambikala. Tumapa acara janipun niki babaring cariyos Semar Neges ing estu kababar Kidalang Wisnu Hadi Sugito. Lan mbok bilih kawula anipun nderekaken titi laksana wit purwa madya lemsana ndang lepat estu nyuwun lumunturing samudra paksamu. Lan kala pungkasi wal muafiq mentorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken babaring cariyos Semar Neges sumangga.
dening utamaning nata Perkudi Bawa Laksana Agung kenya paring tono angga ganjar saben dina Wong ileng ngawit namastu Purnama Sidhem masuk saming jagat karo siram tondo kawisisaning busana sono sinawung langen milapa yestu masih restantu lampeng Buddha jinan tutur ngatula tetira-tira tlap labding paradya winisuda trengang dina madama winursita ngupama paramunis Karagya tuwing ing jaman purwa wirnadi tameng nata mangi tekap wasananing Gupita ngayun pelambang kang matumpa-tumpa rinengga panggunggung sang murweng kata nenggih kang winurweng Gupita kang kaekwati dasa Purwa ika wilangan sawiji adriluwe dasa wilangan 10 Purwa araning kawitan senadyan ngupaya praja 1000 tan atus dasa 100 tan bisa ngaturaken kalih ingkang kinarya pambukaning Kanaya bebuka murciting kawi iklatri puniki nyandra hadeging pagelaran agung Kraton Dwarawati ya ing Kraton Dwaraka ya sirbak Kraton Jenggala Manik marmane kraton garba Gupita kang wis kaloka dumugi manca negari pawartani yen to Kraton Dwarawati panjang punjung pasir wukir roh jinawi gemah ripat tata karta Toraharja werdine panjang dawa pocapane punjung dhuwur bapane jembar jajane dhuwur kawakasane ya padang obore dhuwur kukuse pasir wukir pasir samudra wukir gunung tata rakiting praja mengkeraken pagunungan ngananaken wana saha pategelan ngiringaken pasabinan kang tumekeng tepining Benawi ngayunaken bandran ingkang langkung ageng senajan to kathah titahing jawata kang sinangga marang Pertiwi kasongan dringakasa kathah para kawulane tetela samya anggana raras ing ajeng wis kacarita yen Kraton Dwarawati loh jinawi pasmane loh tulus kang sarwa tinandur dadi mapan siti ketumpangan warih apa kang den tancepaken bisa tuwuh ijo royo-royo jinawi kekawining tembung murah kang sarwa tinumarga saka kaprigelaning para kawula ingkang sami amung tetani bisa mandani murah boga lan wastra ateges murah pangalan sandang gemah lakuning sudagar layar para nangkuda dagang gedhe dagang cilik tansah lumintir saking manca negari dumugi Kraton Dwarawati anglur seluruh pepindhaning tirta kang tanpa kendhat haripah nyandra kathah para kawula kang cumandhak ana ing kanangkring Kraton Dwarawati senajan to pambukaning para kawula Papa Sudra Mulandara nanging satmaden paringaken suwita marang wong agung ing kono napa bumi Magersari senajan to hambung satepak jembaring bumi bisa kinarya makmuring para kawula bisa kinarya tentreming para kawula ing kacandra
kaya bisa nandu tepuk salaka pupus cindhe awuh kencana gesang tata ditentrem ayem-ayem saking kathing para kawula ketingal jejelap pepet adu cekit tepung raitis mapan wiyar dilulung ketingal Pak bawasan tumpang talang sambung blandar prantini datan ana para kawula ing samya cecengintanan pasulayan hantut runtut rukun ngangkat tata katoy negari karto katolo kathah para kawula samya ngingu raja sakliring raja candrani maesa lembu banyak ayam kudu mendo kancil lan sapinunggalane yen siang wonten pangunan yen natri mangsul ana papanira dewi-dewi ora ana kang ngulatake datan ana kang cinen cangalan kinandang prantini datan ana para kawula ing samya alok kelangan lan kacicilan sepi lakuning Durjana pracenani manunggaling kawula Gusti iku pinangka dadi saka guru negara kang agung wis kondhang dumugi Pancanegara yen tuk Raton Durawati gawat liwat-liwat wingit kepati-pati kelanturing pawarta iwen kang miberengung kuli kraton bisa njungkel kapisanan Plak Pidara Sirna Margolayu kathah para ratu maratu raja-maraja ingkang sami tuluk tanpa krana ginebaging Pancakra saben kala wanci ngaturaken bulu bekti waglondhong pangareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi Satya lan Widuri tata gelar atur ping sungsung kepatos kawin marang poyanging kautaman Narendra Ndrawati kang darbi watak Brahmana semanten candraing para kawula nenggih kocapa dosa namaning nata dosa wilang 10 nama werdining kekasih wenang den ucap wong agung jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna ya Prabu Harimurti ya Prabu Sasra Supena Prabu Danardana ya Sri Padmanabah ya Raden Narayana lenggah sini mung dampar nenengah diarga ning kadya Jaladri Dreng Panganabda wis kondhang ratu kami caksana kondhang ratu kang wasita gadhan pusaka tri prakara wang sepisan puspita wijogo semua kang angka loro Kyai Kaca Paisan kang ngetulu senjata cakra iku mengko werdi manungsa urip ana mercapada kubida ngesti marang pamrting budi daya lan rasa mengkeraken prabdi budaya ingkang samnyawisaken uba rampining Nalindra nenggih sapa ing datan ginggang saring mopi Narasasra marang agung putra Kadat Sinudarsana putra kang denalung-alung binjang aket tembik Mantinata kang lenggah ana kasatyan parang Garuda Kasraden Sambarati Wisnubrata nglarepaken tedhakira Narendra Mandura kadang werdanira Nata Ndrawati jejuluk Prabu Baladewa ya Prabu Balarama ya Resiwaning Pinta ya Raden Kakrasana nganaken wiswanipun Senopati Ndrawati ya bebetenging Ratu Ndrawati satriya garba ruci kasih Raden Setyaki Raden Singumulan Jaya Tambayuda Bima Kunting Raden Yudana ngungkalaken dodo ngangulaken jangga mungko yayah konjem Kancama Bantala tinampi wiswanipun sangin ya mantri mungko pangarsa peparap Patih Udawa Supramping para nayakaning praja mantri Bupati Wadana Penewu abdi Demang abdi Begal abdi Lurah abdi Jajar lan abdi Magangan ingkang kabeh lama-lamat saking sedhep Natrata para abdi gemblak gening masang priya jula-jula brandung pragosa tukang kayu ing sami nambut karo sajaming rangkah pating jengling kowe bisa gawe asring pisuwanan wong agung sigara amedhar sabda kang kinartandha para abdi sami natap bendhe beri munyang ngungkung ing gegana sidarengan songsong gilap kaboyo minggas tinggil binatrata gumebyar pira cahyaning tatit hamu pating lesi nirgana ginupita gana maling ginu golek pita kencana candrani yayah durat moko kang pikantuk golek kencana serengan swara Briyem gunat gurnanda kutuk krantaka munya mangambal-ambal ngurmati marang sak Danusanata Hara Paseban kana klebon parang muka parang pamuk saking Mancanegari tumpang dengkul pasebane iki kanca maju kanca ndodok kanca maju
Konyo maju, konyo duduk, konyo jajari tajoni. Sak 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 sak. Dening utamaning nata Berbudi Bawalaksana Agung nyo paring dana kangge ganjar saben dina liring kang Bawalaksana mangkono busana keprabon ratu maneka warna ngesi Cayanyo sang nata Katya Kartika Kaksi Sri Tinon ing Pasewake
busana maneka si papuspiting Gutyana miyang panjerah Sarawa rengging manik Narawata Obro Prabanyo sumirat kenyaring tejo leliweran lir lat sisiring dadi wimpu kekondom binging katyuping maruta mando sabaran ngambar kongas ngebeti jroning pasiwaken jroning pasiwaken Andrah Kang Puspitara kasiliring samirana kongas kantaning sekar kadung
Sekar kadung mangambar miwang sumono kang luwih gong bau langgeng sinenggi datan aurat menggito pepunden kula Koko Prabu Baladewa nyuwun pangapunten Koko Prabu ngantos randhan anginipun ing ring acarani senajan dening kacawisan sinang brana kepareng ing ring aturaken pambagya panakrama raupa duka Koko Prabu Baladewa wonten ing kraton Ndrawati pepunden kula Koko Prabu Mandura ya tumurun jagat Malik Raja Dewaku tak pompo tang loro tak tedha kalungguh murda apa sing dadi jarawamu Yai ya nyresno kadangku tuwa ngendikamu tak cancang kucing peni kumalung ing jangga dumawah ana ing pangkon ana sepana sajroning sarira ndadek radaking kayuhan nanging kosok baline pun kang kadangmu tuwa jarawamu tak petelaken medhodo gendelo padha-padha nampa pamujimu Yai kaya ora ana alangan sawiji apa kejaba saka kuwi Yai pun kakang suka pujastuti enggal tampanana Yai Kresna kula pundi won mestaka mugi ndosaken jimat maripe Koko Prabu Yai Kresna ya kasih lenggah langkung rumiyin pepunden kula Koko Prabu Mandura iya Yai kaya ora kurang prayoga Yai Kresna putraning ingsun Girsamba lan Dimastaki kabeh orang suwiji-wiji supaya ngatung sungkem marang pepunden ingsun Koko Prabu Mandura lan tedhak ana ing kraton Ndrawati Wisnu Brata nuwun ngapareng ingkang putra munggul sabda dalem Kanjeng Rama Samba Wisnu Brata iya Kanjeng Prabu ingkang putra katuraken sungkem wa ya anakku bocah bagus sangga tak tampa kula munduring pangastuti nggak tampalna bocah bagus Wisnu Brata kula pundi ana mestaka mugi ndosaken cahya nur cahya Samba Wisnu Brata iya Koko Prabu ingkang ngaturaken pambagya Koko Prabu Baladewa ya Dimastaki nampa pamujimu kaya ora ana alangan sawiji apa kula munduring pastuti tinggal tamalana sedyaki kula pundi ana mestaka Koko Prabu Mandura sedyaki ya ing abdi pati ngaturaken kaluhuran Kanjeng Dewaji Kakang Patihudha tak tampa tiba padha-padha mluhurke marang aku ih matur sembah nuwun Kanjeng Dewaji nyuwun pangapunten Koko Prabu Koko Prabu lenggah sawetawis sampun sumene keparing ing badhe nyuwun prisa menapa wigatosipun Koko Prabu tedhak wonten kraton Ndrawati katitik sumangka pengawak bojro Andamar Sasi ento tanpa wigatos tangelamun ingkang rai badhe nyadong pangandika dalem Koko Prabu Baladewa jagat yo bathul Yai Kresna kula Koko Prabu sejatnipun kakang kuwi ora saka kraton Mandura nanging pun kakang kuwi saka kraton Ngastina saking kraton Ngastina Prabu yo rikala semono pun kakang nampa nawuh ngarsane Yayi Kurupati sipun kakang tedhak ana kraton Ngastina ngayahi kewajiban angunipun kakang dadi pengayom ngayomi marang kabeh para kadangku Kurawa bakal dijak rembugan babakan para kawula ing Ngastina kuwi nampa pagebluk wis rada sawetara suwe esuk lara sore tekan Pati sore lara esuk tekaning Kapelaya ora mungake akeh Rajapati para kawula sing padha nacepake dukun sewu tram tuwuh gagar migar tanpa karya mekaten Prabu ya durung nganti pun Kakang Jarwo durung nganti rampung anggone rembugan ana dadakan nglayoni dadakan ngusuli pendhita Kraton Giri Kencana sing peparab Begawan Surya Wasesa nggit para kadangku Pandhawa Yai Puntadewa Yai Werkudara Yai Janaka lan kembar kersanipun pandhita ingkang wonten negari Ngastina menapa Prabu karepe pendhita Ngastina kuwi mau bakal gelar ngelmu mekaten kaping pindhone bakal ngakurake antarané Kurawa karo para kadangku Pandhawa kaping telune bakal gawe aturan anyar
Lah pun Kakang ora nayogyani apa sing dadi karepe Pandhita ongkakake bedhiagan lho Surmasesa. Nganti pun Kakang ninggal setinggi Punyatrata tanpa pamit. Banjuripun Kakang keplayu tekan Ndrawati sing isinipun Kakang bakal pitakon marang Hyang Kresna sejatine Pandhita sing ana negara Ngastina karepe kepiye? Nganti Pamandana dipecat kuwi dadi Pandhita saiki. Leren dadi Pandhita. Lah sak menika dados menapa dadi tukang ngedoli montor. Ana undak-undake mengono, Mandurna. Mekaten. Yo. Yen pancen bakal nggelar ngilmu sing piguna, pun Kakang ora bakal menjaluk ngapura karo Pandhita sing peparabegan Surwasesa. Nanging yen Pandhita sing ana Gora Ngastina kepengin bakal gawe pecah belah antarane Kurawa lan kabeh para pepundhen, pun Kakang ora memeng juweng-juweng bangkene Pandhita sing peparabegan Surwasesa. Pun Kakang bakal pitakon marang Hyang Kresna, jawaben Yayi. Koko Prabu kepiye? Yen mitra saking wasanipun ingkang rayi wau ngajeng ingkang dipun ngendikaken babagan pagebluk ingkang wonten negari Ngastina. Yo, menika mboten ngomongaken negari Ngastina, Ndrawati semanten ugi. Mboten ngomongaken negari Ndrawati, Wirata, Ngamarta. Negari saklumeng mingurubing langit menika nampi copinipun Jawata. Mengkono Yayi, mekaten. Ingkang matumpa-tumpa napa dumateng para kawula. Yo. Wikna diarani pagebluk mekaten Prabu. Lajeng babagan Pandhita ingkang wonten negari Ngastina. Anggenipun kepengin ngakuraken dumateng para kadang kula Pandhawa lan para Kurawa menika namung tata gelar kemawon. Batos-batosipun namung kepengin badhe julung tungkul dumateng para kadang kula Pandhawa utawi Mangendrajala kancitakanipun para kadang kula Pandhawa. Nanging ampun ngantos kawistara. Lha edan. Pancen nongkake bedhiagan lho. Terus piye Yayi? Anggone gelar ngelmu kepiye? Menika namung tata gelar kiwala. Ingkang nami perang Baratayuda menika sampun kinudrat, sampun ginaris dumateng Jawata. Yo. Lajeng ingkang pungkasan menika badhe damel peraturan ingkang enggal ingkang isinipun Pandhita ingkang wonten negari Ngastina menika ingin sampun kula aturaken wong ajeng namung kepingin badhe numpes para kadang kula Pandhawa ampun ngantos kawistara. Banjur apa pun Kakang saiki kudu siaga tata-tata jumangan Gora Ngastina tak juwing-juwinge batange Surwasesa. Mangke rumiyin Kang Prabu dipenggahi langkung rumiyin menika boten sembaranganipun Pandhita nanging kirang bejanipun menika malah Jawata ingkang nyamudana titah. Mengono Yayi, mekaten Kang Prabu. Sidhem jroning pasowanan Wadyagung tanpa sabawa tanpa sabawa Kapraban sang Nalendra tama mangu kawonengan lero sing duka cipta berbudi mandana raras berbudi mandana raras. Dari ngantos punengipun imbal wacana nata Ndrawati Prabu Sri Barasa marang Kang Raka nata Mandura Prabu Baladewa ing ngono nggawe kanyut pinangka wardu
kanyut ujreng wong inang wadu jaru kecoh wong inang durungan abang wong kecoh durungan trima seping bantro tri pandra dring kawiya sing lisan tri warang telu pandra kedhep tigang kedheping netra dring kawiya sing matu katuwung saru gegering njaba piyak ngarsa tangeping wening kucapu ingkang duk rikala semono ambujung marang mata mandura Baladewa Kepatih ing Asnapatih harus nguni minyak masiban rupepeh ya soto manggih romo mendak alon tata trapsilanira dutane Sri Naranata Sri Naranata Tumando sagyun mangarsa tanono kang kuciwa raras tanono kang kuciwa raras raras rumah seping driya miwang sukmana kang linumeh gong bau langgeng sinunggi datan awrat boten badhe samar saking pandul menika pepunden kula paman Sengkuni kepareng ing mutra ngaturaken pambagyura paduka paman Sengkuni wonten ing Ratu Ndrawati paman. Oh iya nggih. Nampi pamujinipun Anggir Ndrawati kados widodо lampah kula kepareng pun bapa ngaturaken sungkem pabdi kunjuk sandhaping pemodo mawantu-wantu nggih anak Prabu. Uyih kula tampi paman. Nggih syukur. Eyang Patih Sengkuni kowe ngaturaken sungkem Eyang. Iya wayah Mas tak tampa ya nggih. Pangestuku tampanana wayah Mas. Ih kula pundi wis napa ya. Sungkem kula paman. Paman Sengkuni.
Oh ya tak topo Setyaki sungkem karo wong pangestiku Tampanono ya Setyaki. Kula pundi Mastaka. Paman. Iya. Rama, ngaturaken sungkem Rama. Tak tampa kuwi anakku mantu Udawa. Pangestiku Tampanono ya Udawa. Kula pundi? Sadis. Mantu mbeborosi kok le sadisi jamak-jamak ngangkah patine wong tuwa wae. Paman Senguni kula nggih menapa kersa paduka Paman Sengura wonten Ngatondrawati. Inggih sepisan pun bapa sowan nggih tuwe dumateng keluaripun anak Prabu sak keluarga kapinggalipun. Tuwe dumateng rajanipun Kraton Ndrawati ing Triwigati nggih. Pun bapa menika nampi dawuh sing ngarsanipun Prabu Duryudana karo dhuwur kula semanten wonten Pakumalan Agung wonten Garing Ngastina anak Prabu Mandura menika linggar saking tinggal Binatrata tanpa tali kula dumateng anak Prabu Kurupati nggih. Nggih kemareng pun bapa badhe matur wonten ngarsanipun anak Prabu Mandura mekaten nggih anak Prabu Ndrawati Koko Prabu. Nggih. Menika Paman Senguni badhe pinanggih. Tak tepunane Senguni. Tuko yaya sinipi Gumetut padoning lati jojo bangawi ngowingis pinapu ing muka katon Bramarkata yen kadulu pindha puspita warawari tinabeta merang sagedhe ngebelga dadi dahono Jagadiwa Bathara Amit sewu aku nungkak krama karo Pati Senguni. Piye monggo nggih monggo. Paman Senguni tekan Ndrawati arep menututi Baladewa. Iye, leres nggih. Lan badhe nyumresa menapa kersanipun Prabu lah kok ninggal setinggal Binatrata tanpa tali mara. Dipun jereng kupinge dilekke mripate. Kula ora setuju ora sarujuk apa sing dadi pendhita ungkakake Bedyaganala Surya Wasesa. Ing badhe ngakurake pendha karo Kurawa arep gawe aturane nggar arep gawe tentreming para Kurawa anggone arep nggelar ngelmu kula setuju. Aku tetep bakal balela ora pati-pati Baladewa bali nang negara Sina yen Surwasesa cilik minggat gedhe modar. Iya amit sewu nggih. Kula tekan mriki menika senes duta kengonan. Nanging duta ngrampungi ngaten. Gandeng daipun Angger Duryudana ingkang sampun tumantu dhumateng pun bapa sakmenika keparenga Angger Mandura supados kundur wonten Ngastina. Kula tetep uga mboten purun wangsul teng Ngastina. Kula gelem bali nang negara Ngastina. Cilik iso ngalahke Baladewa. Gedhe iso nyempal baune dangen Baladewa. Nana perkara tuwa-tuwa aku ki ya wani. Nek ming perangi saking waline, ming nggon dhuwit sing ora wani. Kanan kok ngene kon penangkon bayar ya gosek. Amil sewu nggih. Kula nggih nungkak krama kalih panjenengan. Wis tak aturke mong arep aku tekan kene ora miduta kongonan ning duta ngrampungi. Gandeng Baladewa teke pakem wis sayembara perang sayembara pilih.
rupak ya wani, jembar wani, cangkeme.